Suwe apa tuh tambah cantik. Alhamdulillah, Masya Allah. Sudah ikan. Nggih, pripun Pak Dalang? Ditepung sik. Kalau jadi iki belum tepung lawan perjenenganmu. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami lenggah sami rawuh. Niki asalipun apa? Mau? Mantu pernikahan. Oh nggih. Derek ndonga nggih adalah. Nggih monggo. Ndonga kagem temanten apa, Nduk? Nggih, mugi-mugi temanten menika pinaringan langgeng dunia akhirat. Bahagia dunia akhirat. Amin. Nek mengke mugi-mugi enggal pinaringan momongan. Amin. Oke. Nggih. Pak Yovika. Nggih. Dalemu ngendi, Nduk? Kula asli saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Ngawi ini ngendi? Kula asli saking Desa Sukowiyono. Desa Sukowiyono, dusun. Kula tak cerita sekedhik wae. Piye kita piye? Kula to, desa kula niku kan liar, termasuk nggih. Nggih, dalam kecamatan Wadas itu termasuk luas. Nah, teng Desa Sukowiyono niku terdiri dari 5 blok. 5 blok. Blok dusun, nggih lho. Terus Nomor setunggal, blok setunggal niku biasanya didelok ngrajek. apa? Dusun ngrajek. Ngrajek. Nggih. Terus Blok blok niku Berang Wetan. Berang Wetan. Nggih. Blok telu. Blok telu niku Prenggondani. Blok sekawan niku Blok M. Apa iki blok iki? Blok Babuk. Nggih, kula asli saking Babuk niku Pak Dalang. Asli saking mriku. Enek kok bisa bambu iki? Lho begini wonten mon, jenengan menawi tindak ngitan monggo teng Babuk. Terus sampe peso Babuk. Bisa kuwi. Bisa bambu iki enek. Enten Ini jenengan Google Map kuwi enek ya? di wonten lho, Pak mungkin muncul gambar. Ya aku tak kepikir ning Google Map. Bisa bambu pasti gambare ketok teremu. Umuan yo pelekake Babuk niku bersih lho, Pak. Masa bersih? Bersih. Dusun kuwi Enggih. sering kerja bakti. Nggih lho, rutin kerja bakti mah. Masa ora nek sukete gas ribu kok piye ngono. Nggih sebetulnya nggih arang-arang, Mbak. Mboten besoknya nek riyen memang apa sih? Apa suket dikere? Suketku dhewe paling sing dikere. Bisa bambu. Nggih. Kula upami dulan mriku asal. Pareng. Itu. Nggih lho. Ya besok aku tak dulan ning Babuk. bambu wis. Besok bambu. Dusun Babuk Desa Sukowiyono. Nah, aku pengen dulan apa? Nggih, monggo. Pengen ngerti bisa bambu. Mesti kita wajar. Mesti ribut-ribut. Wah, mboten lho. Jenengan kok muni kaget. Dusune kok arep simun lagi. Gundul kan. Nggih, napa niki Pak Yo Dalang? iki ana panjenengan. Izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, kula Pak Ji bakso anugrah badhe nyuwun tembang kopiring. Matur suwun Pak Dalang. Nah, kita bonus 1.000 alhamdulillah cukup laris. Pak Ji bakso anugrah monggo sing bagi arep bakso monggo baksonipun itu. Mie ayam di wonten. Lagi gua meneh lewat WA lho. Napa Pak? Nah ini Pak Darmanto Bali Biru. Assalamualaikum sugeng dalu biar turunanku sing kondang sing sekecakne anggone makarya aku nonton saka HP Om Darmanto Jinak Bali Biru. Nyuwun lagon
kangening ati kula tujunaken kanca tipikor Ustadz Mulyadi Kang Hari Bacet Bu Harni suwun nggih matur nuwun. Nah, terus nah iki Pak B. Pak B Muman. Nah, iki Surura masyarakat Surura nggih. Monggo dikirimi lagu lho Mas nonton karo Supri nang YouTube nggih. Monggo sing kesane Pak B Muman. Nggih kula wonten anu Pak, titipan. Titipan apa? Saking kerencange panjenengan. Sapa kuwi? Paringas Pak Tulus. Pak Tulus. Nggih. Apa titipane? Titip salam buat dalangnya Mbak Yovika, itu teman saya dulu. Oh, nggih. Nggih, leres. Nggih, salam kembali ya. Siap. Dan Sampaikan. bawa sik, Nduk. Sing mbok senengi apa manut. Bawane pepeling apa lagu liyane apa monggo. Aku suwe ora ngrungokne suaramu kaya ngapa. Wis mundhak apa urung? Iya. Apa? Bawamu? Dandang gula oke. Ini kan sesuai dengan temanya hari ini adalah pernikahan dulu. Jatuh, oke. Apa? Bawane kaya ngapa? Wis rupane ayu, suarane apik. Bejane sing duwe bojo kok ben. Amin. Kula niki tesih single yan Pak Jala. Mosok ora dijang-jang ngono. Dereng. Kriteria jang ngono sing mbok goleki apa? Kriteriane to Pak. Heeh. Nggih sing penting niku setia. Setia, Terus gemati. terus Sabar. terus Terus upami disuguhke upami jago ngoten niku nggih patut. patut. Nggih. Ngoten. Mosok sampean sing single. Masih single. Neng KTP tulisane belum kawin ngono. Iya. Oh. Nek sindenku galuh asmara iki neng KTP Kawin terus. sudah kawin. Nek kae sing kuwi Indro wi. Kuwi neng KTP iki tulisane kawin terus. Iki kok kawin terus apa golongane wedhus kok piye? Lah niku blantik wedhus lho. Nah iya. Ya, Nduk.
adalah Jenengan nyampun ngoten niku to, Pak. Niku lho sing mirsani sami jondil nih lho, Pak. Bisa piringnya tiba gitu. Aku ki gumun karo suaramu lek menikmati ngantek. Ngono kuwi dek ben kowe ajar ning endi, Dok? Sing ngajari sapa? Wong panjenengan niku Pak, sing jenengan pintan to. Oh sing dek ben kae ta? Nggih. Sing walah. Aku rada lali to. Panjenengan niku ngoten niku. Lalen. Angger wis lali. Wis lali aku. Padalang niki di streaming buatan Padalang. Oh iya, iki di streaming karo sedulur kadang-kadang WNC. Masya Allah, niki penting rental nih gitu Pak. Oh ya ting rental kaya ngono kuwi. Oh iya. Kayak kamerane piro kata. Nggih. Matur nuwun dipun sengkuyung kadang-kadang WNC. Matur sembahun sampun mirsani dhateng Nggih. Lan Kuwi kadang-kadang WNC saka Bojonegoro, Nduk. ingkang pundi, Pak? Yo kabeh. Oh. Bojonegoro, mongko Bojonegoro iku enek akeh wayang, Nduk. Pentas dina iki malah do mrene. Niki bot-bote nggih Saking penggemar jenengan ngoten adalah saking tresnane menyang awake dhewe. Ya. Dilajengke langgam jatuh gitu. Sak pupuh ya, Dok ya. Siap. Ya. Ya, babaske Kak. Aku kang setya patuku
Dek mau rene diterke sapa, Nduk? Kula kalih ibu Pak Jamal. Kalih buke. Nggih. Iya. Ibu-ibu ibu. Ya golek ijang ngono ben diterke. Dereng enten Pak masih pengen fokus sendiri dulu. Karir. Nggih. Cita-cita pengen jadi Orang sukses mungkin Pak. sukses. Nggih. Sukses ki ya usaha nyonto karo itu Mbak India kuwi. Kuwi Lah kula nek ajeng sinau teng mriku malah dijual lho Pak Dalang. malah dijual. Ditawakke teng Facebook kok. Lah ya nyat sampeyan ki ketok ya kemedal ngono. Astagfirullah. Ya ora kok ya sampeyan. Maksudnya ki suarane sing didol nggo nyanyi ngoten lho. Nggih, niki pokoknya fokus pengen single dulu Pak Dalang. Ya. Gadah yang dan marahin nggak fokus, nggak bisa fokus. Nggih. Ya, lanjut. Mugianto berkaya Suwuk nduk. Matur nuwun Mbak Yovita, duduk dulu. Ki Nduk,